lumayan subuh ora teko-teko sampai yang mene nang diduroi sampiroi kate posoan ini iki jane ngruwat penutupan barang-barang wakeh ndok omah kurung cek anu. Aduh, balang apa sawak. Aduh, salah. Aduh. Toko cek aduh iki koyo. Aduh. Si menang ini keluar so. Aduh. Jane emang jam 5 senang diruwat. Ora ngono mang aku yo nganu anak wayang rewang-rewang. Pecut, banteng ono piye ya? Barang-barang sik wakeh sampai jam piro iki duroi. Jauh cedang mari para esuk ngono. Rono mangan anak wayang rewang-rewang cedang mari. Ngate posoan ruwat penutupan. Ande duroi. Lakaran kekedai so tanduk bensin barang. Kena bensin barang iki opo sih karepe iki. Karo wong soko-soso ngene, lah duwe gak gowo yo. Tune 5.000 rek yo gak cukup bae tuku bensin iki. HP gak gowo. Duh, gah. Cek aduh salah warung iki. Cek panas, sik kena wong dodol es. Yuk tolong nang sopo iki lho wong ngarit iku. Iki Pak De. Sama tak kalah Pak De. Mosok wingi aku kalah tok ae. Saiki delok ae mari ngene. Wah, Gayae wong menang kan mesti ngene lho. Gayae ngene. Wong tuwek dilawan yo ya apa ya lah. selilit nang. Ndi Pak De kok lali. Apa iki? Lho, sing menang iku sing opo, Ris? Sing menang iku putih main dulu. Ini kan penantang kok sih. Penantang putih. Iya. Mari kalah saiki nantang maneh. Iki tak ladeni lek kone kok. Kalah lak wingi ya Pak De. Saiki yo delok ae mari ngene. Ya didelok main catur gak didelok ya gak ketol. Iya. Aduh. Selongku. Aduh, ngalor ato ngidul ato. Balik cek ngenteni masih le jam 09.00 jam piro-piro. So, cek aduh kesel. Tapi engko menang tok yo gak jodol. Duh, yes terpaksa ambek menaku. Aduh. Salah. Ayo uri. Bintang-bintang niku. Aduh. Duro malah mangisu kata-kata. Lah apa dulu? Ayo Pak De. Kate perwatan penutupan iki lho. Penutupan. Oke, ini berarti dulu ya. So. Kolek duro gak teko aku rewang ngono ya Gade memang. Kamu apa ya? Gimana aku ya? Rek keren aku ah. Lah iya iki katene main sing kene ngomong ngono kon ngomong bisa apa sih kon Ris? Ya ngomong mbek Alek Mas nomor ini apa sih? Hei. Rek keren aku. Oh, apa sih Dek? Kolek duro ora teko. Yo. Aku emang ngono ruatan penutupan. Lah mulai mang dindani lho ora teko-teko. Ayo Pak De. Ruatan ku apa sih Ris? Ruatan. Ruatan penutupan apa sih? Menurut apa sih? Tahlil apa? Ada bandengan.
Kira kate Waduh kate le. ruatan penentukan. Karo wong seneng-seneng bantang-banteng tok ae. Aku njaluk tulung emang ngono lek Duroro ora teko. Jangan bantengan dong kanu tadi. Lah yo mbok. Lah itu go pocik go kene. Ini iki barang iki lopo. Wah, barang ku akeh badhe. Lewang ngono lek Duroro gak teko-teko iki mulai mau dindano ora teko-teko. Kudu endi. Iya weh tak rewangi mari ngono. Jarake sih, Ris. Ada kena, udah omong. Ayo sih ah. Jaluk rewang ya opo? Dia ngewangi usung-usungi kok ndek kono. Usungi Nang kamarku sing gawe ritual desa iku. Ritual. Kuatan iku katene anu iku ta. Oh. Posowan iku lho. Nah, ada pasane iku di ruang Posowan di kuat dusun kabeh ngono. tak kira kaya wong sunat iku di luar dhisik. Di luar tuh di dusi kok ya. Iya. Iya kok didusi marang alir terus nggo Sabun. Awak sabun barang nek dusi. Enggak sanglek. Temenan iki malah guyon nek. Iya, wong iki jeneng gowang gua. Masa iki. Ya, pena-pena sekap sing ruwet sing anu liyane banteng tok. Ya wis sekak kono. Sekat kok. Oh, sekat kono. Ngomong ate disekat. Iki dolanan sekat, ana sekat kono. Waduh. Sekak kono. Ini Iya. Ya, engko ada ngene ya. Iya lah. Ada? Iya, engko tak rewangi. Tak ndelok nang rumah. Dulu teko. Sik ngene. Aku tak ngerewangi donga ya. Aku sing ngamini. Iya, ngono ah. Usung-usung. Oh, Ya. Tekan usung-usung tok ae. Engko tak Yo senten ono kono. Boleh rewang gawe usung-usung. Engko lek teko celun aku. Oke, Ya aku kan no. Berarti yo Sekakan. Sekak kono. sekak kono. Ya celun ten ono wis. Wah, gak nyenakno blas. Oh. Walang kok yo apa semen awak. Lek iki. Kena sing nulungi kena wong blas iki. Kesel e. Aduh. Aduh. Jam piro iro? Pamitan jam 5 subuh. Beduk. Tarhem apa nih? Ojo maido ae. Kadhe iki lho, anu entan bensin iki. Oh, ngomong tok maido nomor 1, nulungi nomor 7. Karo abot iki suruh ngono iki. Pamitan jam 5 subuh sampai beduk ngene. Kentekan bensin tuh. Aduh. Suruh Yo para Aduh. nangarku no. Aduh aku wis mang nyurung teko kono kamari-mari iki. Laku tok, kena es cepet. Jam piro pamitane? Aduh, Jam 12 ya. air. Aduh. Kesel. Aduh. Kesel kena. Nyuruh to ndi mangko? Wah. Teko jurang dalam kono. Tontonan kono. Lah budal jam piro nek beduk ngene? Jam piro iki? Modal jam 3. Ojo aku jadang maring. Ruwat penutupan. Wake sing ate ditutup nang jero. Buat tutupan dhewe. Lek emang ngono aku. Boleh wewang maneh. Sopo? Kuwi ombo. Apa? Ndi kontakku, Mang? Ben kok diuncalno. Aduh, leso. Kayak beduk ngene iki. Ro ngono mang aku nganu anak wayang tok ngewangi. Yo iya foto ki yo lek. Ngono. Arek-arek ruwame karo dhewe nek ngarep. Mbok lapo. Lho, iki tek kuwi. Iya. Lho, Masa cara ndek kene, mau pemain menang kok to tidak kena. taman ireng aku pote. Iya, Aku santai. campur-campur ya weh. Iki koyo anu iki sejarah iki koyo so ngene siji ngene. Sampai ilang ngono nih. Paling kakan koyo banteng lah sih. Kan berot. Kan berot. Kurang ngono Ris. Endi Pak? Iya opo sih rek? Endi Pak? Enggak jangkep di kongkonan. Lu jangkap Pak.
Wah, ya apa? Wis, Gak cakep. lopo tak Pak D. Pokokane. Rongono mang yo rewang Pak D mbek Mas. Saya pedhong ini janjane para isuk subuh. Aku iki wis manggentan bensin urung. Mbok yo perhatian titik dadi adik kon niku. Saawak wis disorok-sorokno tangi isuk demi sapa ya demi awakmu iku. Ngono sik digegeri. Tak mbokne ya iku. Nyelot tolong Lesa, telepon yo iso. Masuk kabeh paketan. Tukokno ta? Niki dompet kari. HP kari. Ngono aku suara cilik ngono lak ngebel awakmu ora kok gak kari. Duwe kari 5.000 kabeh niki mang oso cukup kae tuku bensin. Kah. Kon iku yo kaken omong-omong ae wis mang maido ngene. Koyo gaweno wedang ngono nang jero ngono iku sing perhatian ditiake. Ayo cepet-cepet. Woi, men iki kate kalah yo suwe men. Lah iya iki kate kalah iki mikir aku. Enggak boleh. Wis bingung kali sampean. Iya. Pinter kon sih. Iki mari lek kalah di jaman apa, Dik? Lek kalah di jaman apa ini? Terus ngene kalah wis bapak wis. Mari kira amal lek kalah tak jebul tak kare yo. Iki umpama sing main cetek-cetekan ngono lah, wis kalah ta kira. Yo suwen. Iya. Iki mau gari ngono ku musuhne wis keturun Mbak sih. Iya. Sama Mbak sih. Kok kamengek ngono. Deloken sik jokak-joko ae Woi maya wadi. Iki seter. Wah, Seter yo, oleh iki yo wis. Seter. kancem aku iki. Oh, Ya iya ta lah madhepe wis ngene lho. Oh. Cek iso nek aku. pendelem men kancem iki. Aku lagi barang. Teh gini. Nanti iki. Mundur. Kok ate nanti. Mainnya bingung ngono kon. Mungkin ngepel enak ya. Main nak. Main ambek mang pecel. Oh iya ambek mengekenekan iki. Bisa luwe. Aku gara-gara kon jak sekat ngene maline. Ora ndelok Tegalan blas aku wis. Apa Kon gara-gara sekat ngene iki kon jak sekat malah aku gak ndelok Tegalan. So aku tiba dendam Pak Dik. Wingi aku kalah ping 7 ya. Ngeluwet mikir ngene iki dipikir ngelu. Lah iya. Sing nek Pak Dik kira kok iso aku menang. Aku yo takdir bakso Pak Dik. Pak so rugi aku gak karepmu bebek aku ngono. Oke. Bebek Pak so apa? Nah iki lho wis ngancem ana lurung. Berarti kudu ngali ya dia. Oh. Dulu Pak Dik yo. Iki. Wah, jahat. Yo iku seter iku tak seter. Jahat, Aku Pak tak Dik. anyeman yo. Start. Ayo. Saiki aku menang Pak Dik. Iya ya. Aduh, aku mau bakso Pak Dik, bebek Pak Dik. Cuma arek mangan enak kok dijauhi. Lah iki tak pangan. Pangan ambil opo? Ya rojo. Ya pangano lagi. Kan gak apa-apa mangan. Gak apa-apa. rojo. Opo? Oh, ini kan gak sido. Kene kok. Ojone tak pangan Pak. Loh. Oh, ana kono yo. Malah cuncut. Nah kan rojone gak main, Dis. Ya kowe kalah dia Pak Dik. Kalah berarti rek. Waduh ono iki yo. Ya karo ro. Lawak ngenteni mulai mang katek-katek kok. Ora ngono aku sak kendro nyurung mulai kono sampe kene. Nglaro. Kesel ro. Ya sik ro tak kena wedang yo. Sik nyantai sik. Aduh. Sik ro, sing sabar ro.
Mang wis gak perhatian Jawa wis guys. Ketika dipesui asu nje. Ini sampai melorot. Iya. Ya gak aru ro, ya omane. Ciro tak golek ro. Kok bebek pokoknya kok wis. Cewek wer, Oh, apa sih lek? jo wedang. Duro nyurung Honda mulai mang ngongkroh. Kok enak wong sekak ngene iki. Tega wong iki atang-atang lekas semapur. Sapa Duro? Duro. Omong kok orang ku sepeda. Lah wong ketar bensin nyurung mulai jurang ngono jare. Kon iku yo ngono ris. Wong ancene disuruh atene muni kon iku. Suruh nggak kok? Iya. Oh, katene kali ya. Wedang iki lho wedang. Wedang iki opo? Kopi iki kopi. Kopi ono, Pasir putih. putih ono. Yo kae sama ngono yo. Iki lho pasir putih. Kuwi kan nyurunge arek iki. Mulai jembatan bade. Lho kok Ada lu kadang-kadang tega ora semaput tuh. Oh, sak ngene. Yo bener ae jare. Lah yo. Gak krungu. Jadi disuruh. Ah iki teko kene. Cek suwe. Aduh. Ayo. Tutup abang apa kopi? Wis sak ono-ono e. Lek campur jadi kopi to, Bro. Tubrukan ngono. Ya. Aduh. Ya wis, nanti ruwet tutup ae wis. Yo iya ta. Wong wis kate posoan ngene. Mumpung sik wulan Rebe. Rebe, iya. Apa ae kayak apa? Kuatan perjuangan ini. Oh, kaya gak loro ae. Yo biasane iku lek. Lo enggak mesti sing ngate golek cok bakal lho. Oke, apa ge syarat ayo? Ya kayak syarat. Oh, ono dupone. Air 7 rupa. Waduh 7 rupa, 7 sumber. 7 sumber itu harus iku. Oh, ono ndak aku pegang sumber iku. Oh iya. Sing pian Joko ambek mana kok? Tujuh kono iku. Heeh. Cocok iku wis. Wis kopi teh aku yo. Dupa. Banyu. Ya di kene ae wis. Ya iya. Iku rewang. Yuk, Pak De ambek Mas ya mari. Gelem tak kira-kira ngono. Gak gelem mau cerahku lah iku. Kok guyon tok Mas Hari sampe Pakde. Yo di omongi penutupan. Minta tolong ewang ngono. Oh iya. Ngono. Engkong e ono. Engkong. Ono. Lek kowe kena lek pite ono. Sing kate gono EBT. Lho pite ono. Sing temel iki. Nolong. Oh, pete ku ono pete ku. Jawa iku. Mau EBT Jawa ya ono. Cek syarat e. Tapi sopo sing ane anu jadi? Pernah wong wedok. Ibu bapak ya. Ibu mang sambatan metu ngono. Sopo sing masak? Lingkung. Sama iso masak. Penting ono dupo wis. Nah iya. Mangan enak. Oh, Pak De. Duh. Iya mana ta? Yo, kowe Pak De. Kowe main meneh aku kalah. Boleh bebek aku nggo. Aku wis menang. Aku wis menang iki si ae. Kowe main meneh aku kalah. Ayo boleh bebek. Biar. Ya wis, ayo wis. Jangan ditata. Duh. Ade Mas. Ayo Mas. Ayo Mas. Ade, Mas, emang ngono. Aku suka lihat. Kok mati ku makan. Ada ya berarti ngomong. Aduh. Ayo saya weh. Kok pas. Saya ngrawangnya alek. Terus gak ditonang anu kalan sih. Ngrawangnya alek. Yo tapi tetep bebek Mas. Oh iya coklat lek bebek itu. Ayo. Ayo. Mau ngene ta, Bung? Mana ini apa cara aku ngono di jero kan. Oh, ngono kena suarane aku mang. Laung caturan ngono di jero. Serius temen iki. Eh, Aduh. Ndi iki kok kowe iki? kowe
Atene wis mbikuri. Ayo. Mlakune kan nang ngene. Miring. Miring mlaku. Wah. Wah. Miring. Aku bawa kan anu deh. Oh, apa tuh tadi? Cek entengi iki tadi. Oh, enteng. Aku muni akeh kon muni enteng. Iku enteng iki. Koyak-koyak. Lagi barangnya wis teko kon meneng kabeh rek mek meneng tok ngene. Lah iya iki salah teko telat ngono banyu no. Kok itu wong aku iki mang kencan bensin. Kok iso kowe nggo sakmene. Lah iya. Meneng bopok delopo kak. Bapak nyoba sing ini tong kok sing dongo aku Pakde. Wah, mungkin mbok cepakno kok ngene montol-montol. Aduh, Ya mangan ya. ya Allah. Kene golek rewang malah kene ke opo Ngono nah. malah Bocah kon-kon-konan iki. Ndi anu ne? Kon. Anu ne. Kon sik banyu opo kae opo banyu. Jenenge ruwatan yo kudu ono banyune Pakde. tak jokono cuma tak tekek Iya ngene. Pak De, lek kedusi me banyu masa mbek awu Pak De. Lah kucing. Oh iki banteng. Ada di tujuh bar. Iya. Lah ngono iki opo model opo kok tak meneng kene kancane kok ngene. Lah aku sing aku kok kon bawa sini. Kon wis ngene lho. Ayo sini sing nom sing gawa. Sing kuat. Wah tenan bareng. Aku sing dicepakno ngono main digowo bareng. Ndek iki, po. Dan mriko mawon. Endi? Dan mriki mawon. Gini. Foto-foto. Ini. Anu bawa selang dulu lenget iki. Ya, selang teko mburi kono. Oh, Iya kan. Kita kan iki. Kita aja Mas. Enak ngono lho. Nggih tasik rantosin iki Pakde. Lho banyune. Puyuh. Ya. Cukup ya. Lah, san lagi sini ya. Kelambimu bisa copot kene. Diumbak. Nah, iya bagus. Oh, nangis arek ku mangko. Lu anak wong kok habis noanya kan bopo kok Menggugah. lah iya. Lah kak wong kelambine dikon mbak bisa nangis. Kalau diruwat pisan iki. Lah iya. Diliwat. Lho kok niku apa kok iso ngono barang. Yo iya Pakde. Aja dodot dhisik rewang ngono iki. Lho wong aku bopo Pakde. Oh iki sing bagian anu. Bagian umba-umba. Iki lengkap iki. Kembang endi? Posisi tak jokono kembang. Kembang. Sabar. Kurang sih. Oh, iki katanya yo ruwat pisan iki. Iki diruwat pisan iki. Proto iku. Proto. Iya ta. Cepot. Oh, sepot lagi. Arek nangis meneh kok iku. Arek nangis meneh. Oh, iki kembang kan ya. Iki api bro. Iki diubah pisan iki. Nangis kok iki. Loh. Gak sanggup. Waduh, koncoku rek. Teh bapak. Iya, kok kan gowo montore koyo ngono ya. Teh bapak tak dol ya. Mas aku ya duwe ta motor ngene. Obrot. Nanti anu nih kembangnya. Oh, iki Mbok Pakde. iki sida diumpat akeh iki. Gak Oh, gak. peda iku. Nanti kembangnya di. Lah. Ngene ro. Iki jole mangap iki. Mangap. Oh, gak sih. Komingkem. Iki ini sing bolong. Iki gak semingkem Bolong, rek. untune. Bengkong ini. Aku dia apa itu lo? Yo mek nunggu. Amin marine. Oke. Yo didangakno. Oh, ini. Guys, so takin jangan atanya. Ini. Handel to. Iki diganjel iki. Yo. Handel to. Itu kanjel iku. Yo apa yo ro, Pakde. Kanjel sandal Pakde. Oh, iki buah repot aja nih. Pala-pala dah nek kate bunga aduh. Bisa. Kurang Riz. Ini. Wis. Ini bener loh. Yo bener ya. Pun. Iki dibuka ta Pakde. Kah
Nih, ini. Wah, ribet banget Pak De. Lah iya. Iki diutak-utak. Lah Alek nanti Alek. Alek yo meneng tok. Wih, ki Alek yang meneng. Tok kon kok rewang ngono iki direwangi kok. Bukan, iki kok buka iki kok enak iki. Oh, iki kan bukan anu nih yo. Bukan kafe. Aduh, duh. Iki, ya tidak. Apa sih? Arek. Lek wong yang ngene iki lho. Iya, wong wis ngembang-mbang arek. Ditulinan ngono tiba. Iki kok iki? Lho yo saiki ya Riz. Gak lengkap ngono sih kon. Sik ta. Iki diutak. Ojo menentuk lek. Lah duncal nang kabeh nang aku mbok rewang. Nang kabeh nang aku. Wis kon ku ganggu wong sekak. Ditulungi gak gelem. Minyak wis ono. Dupo karen iki. Ojo ngono kon Alek iku kok muni karen. Alek yo duwe dupo sing anu ketok Dupo karen. ora lah. Dua karen sampean gak tau tuku, njok tukono tok. Iki sak akeh jane iki. Piro kene ngene iki? Masih piro ke lah gak tau tuku. Jare sopo ngaduku? Ya skor. Doleno nang omahku tura-tura. Lah yang njok tukono aku nane. Kapan Lah nane iku. Aja dilinani iku kok. Oh iya. Iku kok. Heeh. Iki kurang anu iki. Cermin ambek suri. Ya boleh. Iya ta. Iya kate ge nyureni kene. Istilah ini, wong lek wis mariatus kan mesti nang cermin ambek ono surine. Yo ngono. Ya iki tadi anu Alek iki. Eh, Lek suri. krungu taga kon curi kurangi lho. Suri. Wong kate ngedusi kok pure. Sak cermine. Mokong aja. Njoko iki kurang Kurang iki. Wah, gak tepak blas. Tapi sakti ya. Lah iya Mas De. Heran aku. Padahal yang delok modele ngono. Iki barang iki. Namanya nyawene. Iki ono ngene iku lho. Oh, bukan Iki jatuh-jatuh. kok nek cuaca iki, Bade. Iki lengkap iki, ro delon ro. Ah. Jaga kurang maneh kon kok mlebah metu. Dicopoti, Bade, diutak iki, Bade. Untuk dibuka kabeh. Yo dibuka kabeh. Aja ya apa dibuka? Hah? Coba oh Kita dibuka. tepegah dumite. Iki lerekane ndi lerekane iki? Buka lerekane ndi iki? Lerekan. Benian iki, Pak De. Heh? Benian kudu lerekan. Lah jare dibuka. Iya, dibuka diudan. Yo yo. Wah, Kau oleh didosani lho. ini tak udan jarene udan. Apa iki? Cando. Adus temen berarti. Loh, sakmene cukup ta iki? apa? Enggak go selange sira. Katanya ngedusi sapi, Pak De. Lah iki ngit mau apa iki? Bantengan yo padha. Kan kena awake, Pak De. Kok awake menungso iki, Pak De. Dadi sing didusi awak-awake menungso ngene iki. Bener Aris. Dibuka ini ya. Ya. Iso balekno meneh kon. Yo balik dhewe Pak De. Suwine sih kari mukai. Awas bulet. Bulet. Kok jan. Iku kudu silet kucing apa, De? Sikil kok kayak ngene iki, Rek. Wah lek ku. Dikene bete iku. Posoan kapan sih kok wis ngene iki? Lah. Meneh, Pak De. Posoan meneh watungan saiki. Ya kurang seminggu ya. Oh, meneh nek. Kurang seminggu kok ngene iki. Didusi lah katene poso kurang seminggu ya. Wayahe cuti. Cuti ngono iku ya. Piyu. Carane kok sepion. Sepion. Ora ngono tak jokono motor manglek lek ngene. Kocong ini lah kan gak yo. Goblok iku lho. Kok kancane kok mekan. Tapi kon bukai. Gak ngono rek. Iki ngono aduh kocok iki. Sepion lho. Sepion. Bakal mending ana kocone. Syarat ngono. Syarat. Yo lek mbademi teh gak ngerti. Sepion. Aku dune apa lho? Sing kon kocok. Heeh. 2026 trending. Sing ono sepione. Ono kocone. Ngono ya. Iya wis tau gak syarat ae Apa kok. Pak De? Yo apa gak syarat? Gak apa Ris. Ya lek kecil ini yo paling rakyat ton jadi gawe ngocok. Iya. Terus yang gede ya
Suri. Apa wis iki ae wis. Wis. Mari-mari kok poso kurang seminggu wisan. Lho iya ha. Iya ta. Iya, mari ndang THR. Sopo iki hari? Hah? Ya. Mbo. Ya diongkek-ongkek kowe. Jempolku. Oh. Ya, aduh. Oh, jempolku ditarik ro. Lah sampean dhewe sih aku dhewe yo. Ayo, Pak. Polang marian pengali. Gringin aku Pak. Agem aku Pak. Sing ndi kringi. Iya. wis sakit kok. Endi supoe? Nang di depan dia cekel. Koreke. Oh. Iki lho. Korek mundi lagi. Korek. Bisa Lah korekku iku ngawur. Lah korek sono kok. Lah korekku mang nanti. Iki. Oh iya ta sih. Mulai iki salah udan. Iya ro. Udan terus kabeh wong-wong. Mendung ya wis. Wis Yo kene no pisan aja gak udan kok. dimulai iki. Yo wis. Monggo jenengan tanduk riyen. Tanduk. Ngene lungguh ngene yo. Oh iya, lungguh. Lungguh dong. Kasuan kurang seminggu. Nggih. Durung anu nang Niki ruatan penutupan Jan cocok iki. Tuwar kabeh lho, tak tuwar lho. si ya gelek. Iki wis kadung ngomong iki. Yai wis ngomong iku meneng. Iya, iya. Udan rek. Udan. Si. Ya apa? Balik. Ayo. Oh. Ganti gen. Beda kok ora. Yai. Wis kono lho iki kosine diling kok. Ngene yo. Iki ana dhuwur ana pola-pola kah. Oh, di kosine kok diling kosine. Geser. Oh. Iki mau diganjel sandal ngene. Oh. Ah jujur di kono. Kosine. Kene lho, kula ayo. Geser lek, Kene saro ngruat iki lho. Yo iso. Dadi lek yo wis akeh usung lho ngene nyekel ngene. Oh, popo kok. Iki pindah lek. Le iki pindah lek. Hari lagi. Ayo lek. Sampeyan rene apa, Dik? Lho ayo. Ayo, Pak. Loh, ayo. Iya ayo. Tanduk kene ae yo. Iki mang kursine ndek ndi iki? Eris, Di kono, Mang. Kono. terus. Aku sama foto gombrono minta. Lah yo tak pindah rene. Terus sama ini yo. Lah yo iku. Rek, Celono wae. Celono. lah kursine iki ndek ndi sih rek mang rek? Kono pindah rene. Yo. Saiki aku rono. Ya. Lho ndi aku iki? Pade besoni mati ku. Boyo wangi pade ku. Pade ngono lho. Liwate kok iso. Aduh. Mana balik. Jongkir Kursine diser. sorong Terus iki apa ro? Rek, iki apa rek? Ya, si kopi yang dijurus apa-apanya. Dikasih yo. Dan aku yo. Terus wis gak sedang ruwat. Kopi ae kopi. Mungkin nek kate apa? Kate poso ya? Iya to. Iya, Pak Dik. Apa sih diruwat? Ngene lho, Pak Dik. Ngene. Ngeruwat iku barang cek anteng. Wis mari begi dakat ngono iku ya apa sekirane cek anteng ya kudu diruwat dislameti Pak Dik. Poso kok di sana. Poso. Apa lho, Dek? Ya posoan cari iso poso. Apa? Katene posoan. Ayo simpen apa, Dek? Lah ya kalau pasulan poso tak gak. Ya poso, Pak, Dek. Oh, pinter nih. Awak mulai ya umumnya ade. Poso. Moden. Poso paling lek tengah wengi beduk lugu ya mangan. Ayo poso maneh. Ya poso. Mangan poso mangan. Ya aro. Ya dewatan di dosi ya. Iya tadi slameti. Jenenge pas nih lagi ro. Loh, aku ambek iki lho slamet tok. Slamet tok kowe iki.
Sama topo. Bapak kita kan selamat. Oh iya. Saya selamat terus kau diselamati. Bapak Selamat dong. Lek selamat deh. Ngawur rek. Iya. Selamat dong aku. Ngedo. Kan ada didosi. Kan malu udan sih. Heeh. Jadi jalan noro. Lah kan dungane sik doro. Cak atus dhewe. Iya tak kok doan iki. Iya, kan dia kan delok tok. Oh iya atus Oh, dhewe. ditusi lek ngono. Iya, jadi pemengudan didusnah. Jane ngono. Cak atus dhewe. Kok atus didosi. Cerdas. Jadi awakmu kok ngomongnya kalau ini, kami atus dhewe nek kono. Cerdas mek gak cocok iki. Yo. Cerdas mek gak cocok. Oh, gak cocok lho ya ngono. Gak cocok iki. Ya apa